Yo nom-nomane maju yo bar iki. Bisa dadi
Ayo cah nom-nome yo. Kene cah nom-nome kene engko ndak. Ayo Mbak Putri joget mleh alah ayo nene. Ayo Mbah Ye. Sikat deh. Bu Bayan, ampun kondo riyen Bu Bayan. Saka urune saka Seneng mendem, gongso
Ya kudu no. Mbah Putri. Napa, Mas? Mesake. Arep nyawer to. Monggo Ibu joget mriki meneh ya. Monggo Bu Mas Judanipun. Oh, adik. Adik wedok iki. Monggo. Monggo, Pak. Nangis sadroning atiku nalikane ninggal aku aku sliramu ra krasa aku kudu sambat karo sapa
taun nono windonono agateku ing pucuk ing tresno balung nangka bebasane mung katon katon sliramu ayo Mbak Rubini sing saka Kota Toraja kae piye? Monggo Ibu sini. Ora gelem ngadeg blas. Ora gelem ngadeg. Pun nyawer wau. Songsing. Jurakane kawin, Mbak. Oh, Nika nggih. Monggo Ibu nggih. nyawer Enten Toraja nika kiose 3 nika. Alhamdulillah. Aja lali pawelingku. Mangke sakjroning atiku nalika sliramu ninggal aku apa sliramu ra krasa aku kudu sambat karo sapa taun nono windonono taun balung nangka bebasane among tapune ayu duanten jurakan-jurakan. Enten sing mobile 3 nggih enten nika buke nika. Songsing. Jos. Keluargane keluarga besar ta. Besar. Namung kula sing dedek ngerek, Pak. Oh, mboten napa-napa dicukuri mawon nggih, Pak. Monggo, Pak. Aja lali pawelingku. Boten saged nyanyi ya. Aduh bangsa.
sepisan ketemu wong ayu pebojanku Tenane lho. nggodho ati rinten siang dalu tak marani pangapunten Mas Koja iki mboten ate nyanyi nggih namung anu Pak sopir teleser dadi Wah malah hartone kasar disambung ayo aja apa tak Pak Lemong kok ya Pak Sabda Pandita Ratu Wajibe kula tenggerye. Gendong boneka ora ta. Sing digendong yo manut ngewer-ngewer. Ku iso cepet klambi. Lah nggih, jan niku lanang kok Pak niku. Lah iya. Niku pomora nyanyi ya asu niku. Mongko nimas. Ayo Mas. Bepasane.
Pak Joko Biyen aku ramus kono jroning bebrayan kebak ing panggoda kebasan wanci panglong tanpa oper pepengen dedekan rinoso apa pancen wis teko dene apa saiki katon apa sliramu salin saka dene desno saiki tasya Mas Joko wong elek Soko Soko slak slak Antrung kaya wong kelangan besok gelak-gelak wakasane urung bodote wong golek sandang pangan ingin ki dirupangi gulung kok Nggih, tibaning sawah, Mas. elak Ning sawah ya rekoso. lah Tak suwun marang sliramu. Mbok aja lali janji rasetyamu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. La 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 la. Tresnaku kang satuhu tetap tulus ngrangkani jiwaku. turun wis iki wis luar Amin. kula terus nyuwun pamit Nggih. yo Oh, Arosta Monggo jalan. masuk Wong ayu sing tak tresnani rino wangi nawangi wong tak impi-impi aku ora bisa lali sliramu kepujan ning ati yang sepisan ketemu nanging gede rasa tresnaku rino wangi nunggu dalam hati sok kapan balimu nanti masuk yo sliramu sing tak tresno garwane wong liya aku wis kepacut tresno nanging ati lumbuk gawe lara lagi senengane rek ngono kuwi yo Mas. Nah. Perindapan Mas Dwi. Kotar. Neng apa sliramu tega tinggal aku
Heni. Mbak Heni. Mbak Heni Mas Rio. Iya, sing Bahe bahe. Wangnya gede blongor kae. cantik dong. Hei. Mbak Heni. Aduh. Hei. Biarin Konar. Masuk. Wong ayu sing tak tresnani. Coba